Di Gustiano niku nyukani bonus, bonus niku kata ini ku sing diarani 24 jam setahun. 6 jam niku mbinjing nik tanggal 9 wulan besar. Mulai jam 12 sampai jam 6. Sopo sing gelem njuk sepuro sak pirake dosane di sepuro sedoyo. Gak peduli sak pirake gedene dosane. Sinten sing gelem mongop cangkeme njuk sepuro nglakoni kaapian. Masya Allah sedoyo mesti ditompo. Lah sing paling penting badhe kula critakno niku benjing nalikane nopo pas 6 dinongkas bu 5 dinongkas nalikane tanggal 9 wulan besar bu pak nek pun jam 12 temenan wis gak usah risawah wis gak usah mergawi ndonga mawon 6 jam suwene masya Allah. Sampe nek gelem ndonga njaluk ring Gusti Allah benjing nalikane tanggal 9 wulan besar. Khususe sing wedok-wedok lho durung payu lagi. Khususe sing lanang-lanang durung payu rabi. Khususe sing duwe toko, duwe warung gak payu. Sing utange akeh gak iso nyaur wis benjing niku. Waktu paling mandi ngene ku. Nek tanggal 9 wulan besar mulai jam 12 sampai jam 6 sore. Soale nopo to? Soale jam 6 niku, nopo 6 jam niku Bu? Gusti Allah lho wis gak mentolo dateng Nabi Adam kali Ibu Hawa sampai Gusti Allah lho nyeradah pengapurane. Soale nopo to? Soale Nabi Adam niku biyen diusir king swarga kali Ibu Hawa gara-gara wis enak kurang enak wis enak kurang enak. Cici karo iblis ratune malaikat diusir king swarga muga sombong. Disot sak anak turune blek gedhuk tiba tumblek gak bakal iso mlebu swarga selama-lamanya neraka selama-lamanya sing diarani setan-setan. Tapi Nabi Adam diusir ing swarga mergo wis enak kurang enak. Dadi rata-rata menungso nang donya ya ngoten. Lah iya wis dadi pegawe negeri sik korupsi. Wis sik duwe sik nyolongan sapi. Wis anu sik nglali ku lho sing kata-katae wis ayu sik kayonan sik demenan kali bojone, tanggane ana ae. Pindhe bojo sik wis terusno dhewe. Niku contone Nabi Adam. Nabi Adam diusir saking swarga Adam. Swarga gak kena dileboni wong sing melanggar laranganku. Sebab iku kon melanggar laranganku, awakmu sak anak turunmu blek gedhuk tiba tumblek tak lebokno neraka sedaya. Nabi Adam nangis gak mentolok, gak mentalakno. Rinowi gak meneng-meneng Rabbana zalamna anfusana. Nek iblis diusir nantang perkara. Tapi nek Nabi Adam nangis gak mentalakno. Suwise Gusti Allah gak tega gak mentolo. Lajeng Gusti Allah ngendika, "Dam, awakmu sak anak turunmu iso bali ring swarga maneh, tapi ana syaraté, Dam." Syaraté napa, Gusti? Awakmu kudu medun ring bumi. Bumi tempu diciluwi nang ngisoré lapisan langit paling ngisor. Awakmu nek bumi nek gelem manut perintahku ninggal laranganku sing diarani agama awakmu iso bali ring swarga. Tapi nalikane awakmu sak anak turunmu nang bumi gak gelem manut perintahku, gak gelem ninggal laranganku, awakmu tak bali ring neraka kumpul karo setan-setan. Kaya ta siap Gusti Allah. Nabi Adam didono ring bumi disalap panggonan paling anyep kalau sering riko ten India. Ibu Hawa dibuat no bumi bu di salah panggonan paling panas ten Arofa sehingga no wit-witan babar belas panas setengah mati. Nabi Adam kali Ibu Hawa ini dolek-dolekan sampai 100 tahun dereng kepethuk. Ini kalau ceritanya kata-kata sesuai mulai kak Jibril gak mentolo namanya saat dunia gak enten wong lorun dalendil bu nambuai kuabdo pirang-pirangnya ukilo perjalanan ini. Malaikat Jibril gak mentolo.
Mulai KJP nuntun Nabi Adam ibu awak mumetan Arafah pas nalikane lu tanggal sedoso tanggal songo ulan besar antara jam rolas sampai jam 6 lu Nabi Adam kepetuk bojone yaiku ibu Hawa sampai dino niku digawe dungo istilah dungo namo dino istilah sopone wong sing gelem nglakoni kaapian khusus njuk sepuro benjing nalikane tanggal songo ulan besar antara jam rolas sampai maghrib sapirake dosane di sepuro sedoyo urungu bu ayo woy dititani masih wong khed ya oleh dikir cik nopo njuk sepura angsal sing gak oleh mek sembahyang poso lan nopo nikwau moco fa moco Quran kita ini bumbung gak kurang limang dino ngkas kula sebagai wong tua wong tuanya Lamongan karek kula tok sing dereng mati kabel mati sedoyo pak yai pak entek kula tok sing gak mati-mati umur pitung doso mulai kate gak wani sama ini ngekai bagian miso ngekai kula jelat radio TV anji kula ngandani sampean bu jolali lo limang dinongkas wes leren disik mergawini mek 6 jam suwini ayo sak isone sampean nopo monggo nge khususnya tahlilan khususnya moco Quran khususnya dikila ilaha ilallah moco Fatihah langsung akeh njaluk ring Gusti Allah ini urusan dunyo njaluk paling mandi gunakno asmaul husna jenenge Gusti Allah sing jumlahe 99 Gusti Allah ngendika Gusti Allah gawe jeneng sing jumlahe 99 sapa sing buta apa-apa gunakno jenengku kanggo sarana njaluk lan ngoten Qur'ane Pak Gopur kakean 99 ga iso 99 diperes karek loro Rahman Rahim Rahman urusan dunia, Rahim urusan akhirat. Maknane pondo kasih sayange Gusti Allah. Rahman urusan jasmani, Rahim urusan ruhani. Ini semenuk dunia ini melarat, jo leren-leren ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Ini semen kelakuan elek, cik dati apik jo leren-leren ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Lapi nak tah, mosok ono gak iso. Ini urusan dunia ya Rahman joleren-leren ini urusan akhirat ya Rahimu ya Rahim ayo nanti ada bocah beling mentem tuak rino wengi gak kena dikandani pengen waras joleren-leren dikir ya Rahim khususnya bini nalikane tanggal songo ulan besar Rahman Rahim diperes dari Allah Allah Bismillahirrahmanirrahim unik sama butuh nopo-nopo urusan dunia lo kepengen kasil sak naliko titeni benci nalikane tanggal songo ulan besar nek pun mari jam rolas wis joleren-leren dungo gunakno Allah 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 nek pun ping swidak nem sama dungo Allah Allah gak usah ya lo Allah ben ping swidak nem sama dungo dungo ini cara Jawa mawon ya Allah muka-muka enten Joko ganteng sing gelem dadi bojoku lo ayo sing gak payah lagi Allah Allah benping swidak nem sama dungo ya Allah muka Pak Lurah gelem dadi bojoku lo nek duwe sasaran ngono kok bingung Allah Allah benping swidak nem sama dungo ya Allah muka pari laris dodolan kulo sing dodolane supaya laris Allah Allah penting swidak nem dungo ya Allah muga pariyo trogenya utang kula sing utange akeh gak wani utang gak iso sugih kula sugih kendel utang gak kaya sampean sekali utang trek 100 sampean gak wani utang kula kendel utang gampang Bu ya gampang sing gak duwe anak nang cepet dungo Allah Allah penting swidak nem dungo ya Allah muga-muga nang diparingi yoga ngono pe kok guys khususe sing pegawe-pegawe gak muga-muga pangkate lho Allah Allah benping swidak nendung ya Allah muka-muka namunggat pangkat guru mek 6 jam lo waktu ini niku bonus Gusti Allah mandi ini setengah mati benjene tanggal songo ulan besar mulai jam rolas ngantos maghrib deng oh nanti tani bu niku sandunya gak podol kok mumet sering ini ngeten niku wong haji
pas waktu itu ngumpul kabeh padang Arafah dikelowantang temriko ini suwene 6 jam niku wae.